martuet. Kebo martuet. Iya. Kita kaya ngono kuwi sing ngedani marang garwaku Kang Mas Adipati Bandar Suwet. Apa kang dadi aranmu? Dadi tepung dhewe aku Singgawati. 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 Bandar Subali mati. Ora susah. Kowe susah. Mangko aku sing ganteni Bandar Subali. Sing ganteni kuwi, sing mbok karepke kuwi kaya ngopo? Kowe bakal tak pek bojo. Lho yo kok aku harus dipek bojo iki lho yo kok malah saya sembrono iki pawongan iki. Nggih, ngoten niku lho mboten becik nggih, Kak. Kebo martuet. Piye? Kene kowe wis nyedani marang garwaku, banjur kepenak tembungmu kepengin mundhut garwa marang aku. Rungokke tembungku, aku ora bakal bisa lelati karo kowe mergo aku ora nduweni rasa tresna marang kowe kebo martuet. Wong tresna saran saka kulino. Mula kulinakno ora aku. Engko kowe kudu seneng karo aku. Lah wong kawujudanmu wae kaya ngono lho. Wes ya, Bo, aja dibacutne. Cara aku iki ra gelem karo awakmu. Wes golek wong wedok liya. Ora bisa. Kowe engko nek mbok tresno ra kepenak. Wong tresno iku nek dipaksa rasane ra penak. Lah iki kok kebone maksa to, Ndara? Ya iya lho yo kok ninggalke aku. Iki dieling ngono. Sapa maneh? Wes tau. Wis tau. Wes. Wis tau. Sing urung piye? Sing urung apa? Kaca-kaca urung. Baca-baca bendina dengkul. Wis tau iku. Wis tau. Wah, iku nyanyi. Sapa manis kaya Sliro. Ira.
kumplang. Aku bakal dadi bupati ana ing Ganti. Bakal nganggo gelar Kebomina Martuan. Bojomu mati. Jur lara apa? Namun lara kok ora ngabari apa-apa. Lara apa? Garwa kula menika boten sakit, Bapak. Kapara garwa kula menika dipun sedani. Salah satunggaling pawongan ingkang paring asma Kebo Martuan, Bapak. Apa saiki sing bojo lawan Kang Dela? Tak kira menika Kebo Martuan menika tasih bojong kalian kula. Jalaran kula menika badhe dipun pundhut garwa, Bapak. Wis wae ini. Ana perkara mengko kena dirembuk. Ayo bali dhisik menang ing desa Gambir Seketi ya. Kaya ngono ya, ayo. Aduh. Bapak. Apa? Apa arep lairno Namun toh anakku Jinggawati nglairno ya wis muga-muga diparingi slamet.
kul dhuwur pendhep jero lawan asmane wong. Ngaten inci Bapak. Menawi tokah ngaten wonten ing papan mriki ingkang wonten nggih namung panjenengan. Monggo panjenengan kula aturi paring asma dhateng putra kula. Kaya ngono, iya. Ini bakal tak jumpuake kawan kahanan merga bocah sing kok kandhut ana guwa garba tansah umbar-umbaran tegese ora ana sing ngopeni. Bakal tak paringi jimat asma Joko Umbaran. Matur nuwun sanget Bapak, dene panjenengan menika sampun paring asma dhateng anak kula. Ngaten si Bapak. Kula nelake gunging matur nuwun banget dene panjenengan menika sampun peparing pitulungan dhateng kula Bapak. Mila saking menika kula menika boten badhe wangsul wonten ing Kadipaten Grati Bapak. Kaya ngono. Ini Jigawati, apa ora prayoga anakmu iki kok diusi luwih dhisik nganggo banyu gede supaya cek men dhewe. Ingkang kirang nggih panjenengan tok Aku tok. Bapak. Lah izin aku kula sabar. Ya ora apa-apa pancen iki putuku kok. Kene. Kula rantos wonten papan Kaya mriki. ngono, ya tak pisan. Putra kula menika panjenengan menika nembe atus. Yo iki piye ta? Iki lho Bapak. Putramu iki tak dusi nganggo banyu anget kan. Nggih. Saiki wis bodhok tak meniki. Menika? Iya. Lho. Mudhun ta le? Oh, Mbah. Si Mbah iki keselen. Minum, Mbah. Ya penak nang ning dhuwur. Mbah. Nah, kowe iki. Medun, Mbah. Medhun. Aduh, Kok genjer-genjer kene mau apa le? tik dilihat, Mbah. Panjenengan menika. Jawati. Iki kula Bapak. Coba yen kowe dulu karo putramu lak seneng to? Nggih rumah sangat sanget to Bapak. Ya. Kados dene ramane. Simbah pamengke. Ya, Niku sinten, Mbah? iki ibumu Jinggawati. Ibu kula, Mbah. Ya, Kok isih ayu lho, Mbah? ayu kok anakku kok. Anak arep jaluk mie jan jaluk to wong ibu. Sampeyan Panjenengan niku menika kok. lho Bapak. Lah nek kula mik ibu kula niku ndak maksud terus kempes. Ya alon to le. Oh, ngaten. Nggih. Memang wis tak kei jenenge. Sinten, Mbah, jenenge kula, Mbah? Jenengmu Joko Umbaran. Apik to? Joko Umbaran. Iya, Joko Umbaran iku apik. Nggih, Mbah. Dadi anake wong desa ya kudu sing nrimo ing pandum. Senajan mangan sego jagung, senajan mangan apa wae sing ora enak rasane anggepen kuwi enak puru cukup ngono lho. Simbah pamengke. Ya, Awawaton Joko Umbaran lair wonten ing jagat raya. Urip sesarengan kalian Simbah Pamengger lan Ibu Jinggawati. ya. Bebasan sedina mangan rong dina ra mangan, kabeh bakal tak lakoni. Bagus. Pembalan. Simbah Kowe pamengger. ning omah mung karo Simbah, karo ibu, kowe ora kena nakal, ya. Ih, Ya Jinggawati. Si kados pundi Bapak? Iki merga tanggung jawabmu ngrengkuh marang anakmu. Kowe sing pinter nggonmu gula wedhah ya. Nggih kula kepengin sangat panjenengan menika nggih sabiyantu dhateng kula to Bapak. Simbah Pamengger. Ya kepriye Umbaran? Menawi Joko Umbaran lair wonten ing jagat raya, imijil kagung mongko adat lupianipun jengen anak lanang. Kuwi dolan kelawan kanca rowang. Ning sakwisel Joko Umbaran lair wonten ing jagat raya, boten gadahi sedulur. Niki menawi kepareng kula badhe nyuwun kalih Simbah Pamengger
Joko Umbaran badhe nyuwun adik. Lho. Kowe iki aja anak-anak lho. Malah njaluk adik Kowe kok njaluk adik iki njur carane gawe piye? Mongko ibumu iki saiki rondo ora duwe bojo. Lho nek gawe iki piye? Nek njaluke gampang, dadine iki lho Le sing aneh. Menawi simbah pamengger boten nuruti Joko Umbaran wonten ing sisih kiwa menika wonten segara. Ya. Kula badhe ambyur wonten ing segara. Aja Le. Lah nggih. Aja. Jeman to Bapak. Lah nek kula niki boten njaluk simbah pamengger lan Ibu Jingawati, lajeng kula nyuwun kalih sinten? Ya, bocah kadung ketok rupane apa jegur Lah nggih, kula jebul. Aja. Ya. Ya tak turuti. Wong perkara adik wae. Lah nggih. Jingawati. Si Bapak. Ya. Putramu njaluk adik. Aku kok kelingan. Kelingan menapa, Bapak? Ari-arine kae sik tak simpen. Oh, ngaten. Ya, melu ndedonga karo sing gawe urip. Ari-ari iki mengko bakal tak pujo. Mbok menawa bisa dadi bocah ya. Ngaten si Bapak. Ya ranti sawetara ya. Jenengane Kene wae barang ya. si Ya Bapak. ya, ranti sawetara. Orang oleh wong jalan kok yo aneh-aneh kuwi. Lah mun nyuwun adik wae kok aneh. Sampeyan iki dipun. Kula niki nyuwun adik, malah sampeyan ing gendong anake wong bento niki pripun? Kok malah naik bento. Lah nggih. Iki mau tak gawekno. Olehku gawe iki mau nganggo lempung tampil terus dijek. Lho, sampeyan iki Jenengane iki lho Bapak. monggo pelane dhuwur, pelane dhuwur. Pelanane dhuwur iku lan sing ning ngisor iku wedok, wong mbah iki lanang kok bisa. Lah pelane dhuwur apa nek dhuwur ae aku? Mbah iki lanang aja ning dhuwur terus. Malah ora penak kok pedhot. Si bapakmu iki Balan, iku sinten? si adikmu, ari-arimu sik iku tak simpen. Lho tujune kok urung tak pendem, tak simpen. Ah. Aku njaluk adik, yo ari-arimu iki mau tak pujo. Dadi bocah sing dodong sak meneh gede. Sopo Ayo sepuluh, Pak. Iki kangamu, Dek. Kangamu. Nggih. Balan. Eh, Iki ibumu. Ibuku aku Simbah. lah aku. Lho kowe ya urung dijeneng ta? Lah iya padha-padha duwe jeneng aku ora duwe jeneng to, Mbak. Jaluk jeneng. Asmane sinten? Ya. Tak jumpake nggonmu. Nggonku muja marang ari-arine kakangmu. Kowe bakal tak wenehi jeneng Joko Pujan, Le. Joko Pujan, Mbak. Aku mau iki apa? Kakak. Aku kakak. Kakak umbaran. Si Adi Joko Pujan. Iya. Mbak, padha le, Mbak. Ya. Bapak, putrane kula bagus-bagus, Bapak. Bagus. Ayu. Bapak. Bagus aku iki. Nggih. Ora apa. Wong adene Mbak. baik to. Undangku kok ngelak to, Mbak? Lah. Ah njaluk mie ibu ya. tak bocok iki semelah. Lah aku jare anake arep njaluk mie kok ya Lho ora wong sing aku entuk. lair dhisik wae ora nganti njaluk mie. Lho kowe iki kok teko-teko kok njaluk mie sajake. Kopine ya, kopi. Kopi gak enak. Enak. Ane enak edan susu ya. Ah, edang susu ya apa? Enak iku sing susu kental manis lho, Mbak. Susu kental manis sing enak meneh, Le. Apa Susu iku, kental Mbak? kendul. Salah sampean iku lho, Mbak. Le wis gedhe ora kena, mimik ibu gak kena, ya. Mbak, aku tak dolanan ya. Dolanan karo sapa? Karo kakakmu. Kakak. Ini cara mangan ini ndi ngalas. Ayo kowe. Lho, Le. Wong Sila iki ning bapak alas. mesake lho, Iki ning alas, Bapak. Le ya. Ning alas kena ape ngombe wetan, ape mangan jenggo pangan apa. Ini Lho, Kakak. Pripun, Bapak? Wong bapak iki duwe omah, elek. Apa meneh kowe saiki wis loro cacahe bagus-bagus.
Kok ayo bali menang ing desa luwih dhisik. Oh, ngaten sih monggo. Ayo le bali ning desa. Ayo, Mbak. Ayo, Ayo.